Lagonmu tukang mangan bayak kawi. Mangan apa iki? Iki mangan apa iki? Dasane nak ora. Ora apa-apa ya. Nanti kalau Andre, ya, Pak. Nanti kalau tepuk tangannya banyak kenapa? Banyak konconya mentok. Banyak, Mas. Banyak itu konconya mentok bebek. Beda. Bedane piye? Bebek iki kewan. Lek banyak ngene iki itu seluruhnya. Iya. Kok ngak-ngak iki lho. Iki aja ngak-ngak. Iki ning kene mentok enak, ning kene banyak enak. Banyak enak. Tanggomu banyak anak-anak. Yo, ning kene banyak anak-anak. Banyak. Iki kok. Hei, tunggu arek sapa juga. Yo. Nanti kita jungkir balik sampai sana aku sampai Siman, kamu sampai Soroto. Ya, nanti kalau tepuk tangannya kanan kiri banyak siapa, itulah pemenangnya.
sih kamu? Wayahmu. Kok wayahmu? Ariso, kamu sudah membuat perjanjian. Kamu itu atraksi tepuk tangan paling banyak siapa? Oh iya. Kamu itu jangan lupa sih kamu. Ayo, tumbrang. You ready? You ready polo? Mau? Tak omong sih. Aku lurung salto. Tepuk tangan wis pinang-pinang. Aja meneh. Kowe iki golonge sapa? Ban murane. Sampeyan bareng ana sing ana mur jilbab Martin iki lho. Aja, ora iso. Kuwi biyen tawayu lho ya. Oh, tawayu. Ora elek tawayu. Iki kembang desa. Kembang desa. Onatan. Tahun 1925 ta. Wis Iki kembang desane. Tahun 1948 kembang desa Onatan. Kembang desane ndi? kembang desane nggon kurung ra weh. Tak dudoi kembang desane. Kurung tak pilih wis bodo. Tidak. Sidi. Aku isi aku. Kita pergi lah. Iya. Alah, Iya, wong urung tak cedhek iki lho. oh alah. Asine wong loro untung. Duwe ping to? Iya, anu dibape kok Dibape ping. ping. Saya tak saliman. Imut banget. Awakmu saliman karo kae di dasar merah. Dasar merah. Aku tak salaman karo dia. Apa? Aja tak gawe. Basa wayahku tak salimi. Ya kok. Ambune. Basa wayahmu kan suwi to? Iya. Gonku tak salimi ambune minyak kapak. Lek, sing kene apa sing? Sing kene. Balene yuk. Busine iki jenenge. Bukatini utin. Bukatini utin. Tak ambune. Apa sapa ta? Bukatini utin. Oh, Tak Kerawang. Basa tak salimi. iya. Luwih nemen. Ambune remason. Ya ora apa-apa yo. Iya, Lu nggak tahu kemampuan gue seperti apa? apa? Kecil dong. Pak, ngapunten Pak, nyambut topinya sama. Coba. Aku ki ben rada keren ngono Mas. Anu Pak aja tok sini Pak. Dengi wong nyileh ngono ki degomune ilang. Ngawur iso. Yo, aku wis tepuk tangan. Tepuk tangan weh. Weh, Dingin to.
pisan tepuk tangan wis sampeyan mbrane. Lah asine kuwi keju. Keju tangane keju. Apanya? Kamu mau apa? Kayak donat. Mau apa? Fotonya ya Allah. Penjahat atau pencuri? Bapakmu ora nesu. Ning kowe kok nesu ayah yo. Ayah ku tak tumpane tak jual gede. Kowe ra karo Apa? kaya ngono. Napa? Bapake tok silik, topine tok silik sing ora trimo anake. Anake. Lah anake. Karo biyen pake mbok nyidam apa? Apa? Kenari. Aku ngerti ya. Ngono kuwi. Ketoke anak-anak kaya ngono iki melu kontes gantang to. Ya gantang anak. Kan ngono anak itu. Tak begini ngene batinmu. Dipake ico maninya iki banjur. Nah, saiki kan ade wis. Masa sitok iki cangkem lunah-lunuh kaya ngono kuwi. Iso. Ora ya bocah iso. Didelok pada rapet. Bocah nomor nek. Yo. Nek kocok e. Rumah sangu iki tas becak apa iki? Mungkin. Iki bocah kulino kristal nang masjid. Lah wayah poso. Kan joget ya. Ya. Galong yo, galong yo. Yo. Wis to. Andre. Dre. Bocah kok gulak ngono lho. Iya dilan to. Anu le, kulino mangan kita bango to le. Yo, kamu wis, aku wis anu mereng ninjuwi. Wis sing tenanan. Yo. Kok marung ngabusi keksik gerak ae. Lah yo. Lah wong kacane ora wani sikile dhuwur lho. Lah iya to. Kita harus menghormati sopan santun. Lah, wong ganong iku dherek tatanan lan tuntunan. Tuntunan. Lah iya, iki iki sing iso. Kok gitu. Lah kok kowe ngene. Ngetek kluwer. Oh iso. Ora wani. Bleng, ngomong. Assalamualaikum. Wah, aku ngerti kok. Oh no. Oh, iso. Yo bisa. Mau duit. Ora duit. Aduh jatuh. Ayo. Lanjut.
iso. Lho. Dhisik ora aku nonton berarti iki tak peno. Ada iso. Wis Wis dhisik. piye dipek? Lah iso kendian. Kaya. Oh, kaya. Kebun binatang Surabaya. Ora apa-apa, iso delok dhewe. Bu tasik. Kalau aku ibu aja ya, Bu. Lah sing kuwi ora ngono lho. Lah piye? Hah? Ngene ngono lho. Jenenge keroken. Ayo. Lah. Apa yang terjadi dengan kicau maniamu? Kenapa? Aku kira-kira ngene yo apa ya apa? Kenapa? Lah kok tau welas kebes yo? Ora. Paling iso. Anu, kicau manianya kademen. Coba ya. Welas sekete. CEO ini lanang. CEO. Ya ora. CEO ki wong lanang, ibu ki bos CEO. Bos CEO iki malah ngawur. Bos Brambang. Ora go pecel. Ora go pecel. Bakal pecel lho. Seberapa pecel iso nyawer. Lah iya. Bos ya Allah. Mana ini Jenenge kena? tuan rumah malah ngetok. Tuan rumah. Pak Widodo tuan rumah ini. Pak sapa mau? Pak Widodo. Dodo. Widodo. Ndi, Bang? Wit kuwi wae. Gagah dhuwur. Do kuwi seneng sedekah. Anu matur suwun Bu sinten. Nggih, mugi-mugi Bu Surti lancar rezekine. Ditungane nggih. Awake dhewe penghibur ya mendongane. Iya, iso. Kagem Mas Widodo
sing telah bersunat. Dulu disunat belum. Oh, anak. Oh, anake Mas Widodo. Mas Widodo, Mas Wid. Kitan. Iya. Mugi-mugi setelah dikitan menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada orang tua. Amin. Amin ngerti Mas Yos. Apa? Wong sing ndi? Sing sunat. Iya. Wis sercagak kae. Ndi to? Oh, kowe. Jale. Ya, sunat dah. Yo, yo. Barok. Barok dijak barok ini. Cita-cita barok. Lah. Oh, Ini namanya siapa? Awalnya kecil. Namanya panggilan. oh Rija. Tante koni. Kowe kudu kelas piro? Kowe kelas piro? Oh iya, manukmu anyar. Suwe. Nggih, apa namamu Rizal? Bapakmu ini kudu iso jawab bapak namanya siapa? Oke, ibu. Oke. Sopo Mbah Buyute Soekarno? Ya, siji tambah siji. Loro tambah loro. 15 ping 8 90 ping 4 diberi 28 diping 4 juta piro? Goblok. Bagaimana Yos? Siji tambah siji. Anak kodok jenenge? Ya. Anak tumo jenenge sapa? Ya. Anak tumo jenenge Tumi. Yo. Dengan Rijal. Ah. Rijal ini artinya Arti, ri. ri. Ri gue keri. Ri. Ya. Riwayatmu besok kudu iso kaya bapakmu sing saiki. Oke, api tepuk tangan. Nah. Nyapa to diarani bapakmu sing saiki? Ah. Perkarane kowe duwe anak, bapakmu duwe anak kowe. Ah. Iso nyenengne kowe sing kaya ngene iki. Iya. Ketone duit akeh diraget kowe. Iya. Nah, ditutup bapake kae. Nyenengne kowe. Iya. Trimo ditanggapne reok ado-ado ya to. Iya. Iya. Ri wis ya. Ajal. Ah. Jar. Jale pakmu kon rene. Ora sak kesuwen. Jar. Jal. Ri. Ah. Jalono duit, Pak. Aja. Jajak, kowe besok lek ngono wis dadi Iya. sukses. Ah. Siti Ede kalau Iya. tanggane iso nyenengne Masyarakat. tangga. Contohnya bapakmu yo kaya ngene iki tanggap reog ya to. Ya kayak hiburan di masyarakat ini ya, ya to. Nah, ngene iki tenan masyarakat iso gawe apa adu ayeme masyarakat ini. Jawen. Heh? Jawen. Weh, Ora sak kesuwen duite jumukan. Ja. Ya. Wis yo. Ya, apa? Wis pokoke tak dongane, kowe ora wis to. Ya. Dungane lancar. Dongane kowe besok dadi iso junjung dhuwur mikul jero. Derajate wong tuwek. Nah, kowe kudu iso ngukuli bapak kali Amin ya Allah. Yo, di dhuwur iki kok bareng ya? Bareng ya? Ya. Matur suwun. Nah, yo. Yo. Yo wis, rono. Kebat. Yes. Ora salah apa-apa. Ya. Ayo deh. Ayo. Sacet, edrek, tik terus. Ah. Ayo.
ya Allah. Ah, sing Jun. Sing lanang, sing wedok sing ya Jun. Sing wedok iso kaya susu ya toh. Sing lanang iso kaya blek-blekan ya Allah. ora sinak mau putih rene. Lah terus Tak jam ning pawone iki. didelok aku. Nah, Tak contone Jun aja ditirone masmu sing kaya ngono kuwi. Ndandake lah koyo aku ngene iki to Jun. Nah. Hei! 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 Lah kelar ngemingi sapa? aku Heh. aku saiki gak doyan ke Medan. Padha ae piye? Wong kok ora iso romantis. Ngawur ngene-ngene yo gaenane Tuhan Yang Maha Esa. Wong iki romantis, sing romantis lho. Romantis iki piye? Iki ngene tak ya. Heh. Maju lho, sret. Dak ki sret lho. Bare sret. Sret. Wong ini romantis lho. Kowe